music and information. 95 FM. Mitos tentang orang Cepu dan Bojonegoro dilarang naik ke Gunung Lawu. Gunung Lawu terletak di perbatasan antara Jawa Tengah dan Jawa Timur. Gunung Lawu memiliki panorama alam yang indah. Banyak wisata yang minat untuk mendakinya. Gunung ini pun kerap disambangi para peziarah karena menyimpan objek-objek sakral bersejarah. Di gunung berketinggian 3.265 meter di atas permukaan laut ini memang menyimpan berbagai peninggalan sejarah kerajaan Majapahit seperti Candi Cetho, Candi Sukuh, dan tempat sakral di sekitar Gunung Lawu, terutama petilasan-petilasan Raden Brawijaya seperti pertapan Raden Brawijaya dan Cungkup. Konon nisan yang ada di Cungkup itu adalah petilasan Prabu Brawijaya, bekas Raja Majapahit yang dikenal dengan sebutan Sunan Lawu. Cungkup dan tempat pertapan Raden Brawijaya ini terletak di Hargodalem, puncak tertinggi kedua Gunung Lawu yang merupakan peninggalan Raden Brawijaya selama dalam pelariannya. Gunung Lawu adalah gunung yang dikeramatkan oleh penduduk sekitar, terutama penduduk yang tinggal di kaki Gunung Lawu ini. Tidak heran bila pada bulan-bulan tertentu seperti bulan Suro pada penanggalan Jawa, gunung ini ramai didatangi oleh para peziarah, terutama yang datang dari daerah sekitar kaki Gunung Lawu seperti Tawangmangu, Karanganyar, Semarang, Madiun, Nganjuk, dan sebagainya. Mereka sengaja datang dari jauh dengan maksud terutama meminta keselamatan dan serta kesejahteraan hidup di dunia. Lokasi yang dikunjungi para peziarah terutama tempat yang dianggap keramat seperti petilasan Raden Brawijaya yang dikenal oleh mereka dengan sebutan Sunan Lawu. Selain itu Sendang Derajat dan Telaga Kuning dan sebagainya. Di Gunung Lawu ini menurut cerita yang berkembang di masyarakat yang tinggal di kaki gunung, bahwa Raden Brawijaya lari ke Gunung Lawu untuk menghindari kerajaan pasukan Demak yang dipimpin oleh putranya yang bernama Raden Patah, serta dari kejaran pasukan Adipati Cepu yang menaruh dendam lama kepada Raden Brawijaya. Konon Raden Brawijaya mukso atau menghilang dari dunia nyata tanpa meninggalkan jasad. Di Gunung Lawu ini dibuktikan dengan adanya Cungkup serta petilasan-petilasannya di Gunung Lawu. Menurut kisah, setelah runtuhnya kerajaan Majapahit muncul kerajaan Islam yang berkembang cukup pesat, yaitu kerajaan Demak yang dipimpin oleh seorang raja bernama Raden Patah, masih merupakan putra Raden Brawijaya. Beliau menjadikan kerajaan Demak menjadi kerajaan besar di Jawa. Pada saat itu Raden Patah bermaksud mengajak ayahnya yaitu Raden Brawijaya memeluk agama Islam.
Akan tetapi, Raden Brawijaya menolak ajakan anaknya untuk memeluk ajaran yang dianut Raden Patah. Raden Brawijaya tidak ingin berperang dengan anaknya sendiri dan kemudian Raden Brawijaya melarikan diri. Penolakan ayahnya untuk memeluk agama Islam membuat Raden Brawijaya terus dikejar-kejar oleh pasukan Demak yang dipimpin oleh Raden Patah. Untuk menghindari kejaran-kejaran dari pasukan yaitu Demak, Raden Brawijaya melarikan diri ke daerah Karanganyar. Di sini Raden Brawijaya sempat mendirikan sebuah candi yang diberi nama Candi Sukuh yang terletak di Dusun Sukuh, Desa Berjo, Karanganyar. Tetapi belum juga merampungkan candinya, Raden Brawijaya keburu ketahuan oleh pasukan Demak. Pasukan Demak dan pengikut-pengikut Raden Patah terus mengejarnya, sehingga Raden Brawijaya harus meninggalkan Karanganyar dan meninggalkan sebuah candi yang belum selesai sepenuhnya. Kemudian Raden Brawijaya melarikan diri menuju ke arah timur dari Candi Sukuh. Di tempat persembunyiannya Raden Brawijaya sempat pula mendirikan sebuah candi. Tapi sayang, tempat persembunyian Raden Brawijaya akhirnya diketahui oleh pasukan Demak. Raden Brawijaya melarikan diri lagi dengan meninggalkan sebuah candi yang sampai sekarang dikenal masyarakat dengan sebutan Candi Cetho. Karena merasa dirinya telah aman dari kejaran pasukan Demak, Raden Brawijaya sejenak beristirahat, akan tetapi malapetaka selanjutnya datang lagi. Kali ini pengejaran bukan dilakukan oleh pasukan Demak, tetapi dilakukan oleh pasukan Cepu yang mendengar bahwa Raden Brawijaya yang merupakan Raja Majapahit bermusuhan dengan kerajaan Cepu masuk wilayahnya, sehingga dendam lama pun timbul. Pasukan Cepu yang dipimpin oleh Adipati Cepu bermaksud menangkap Raden Brawijaya hidup atau mati. Kali ini Raden Brawijaya lari ke arah puncak Gunung Lawu, menghindari kejaran dari pasukan Cepu. Tapi tak satupun dari pasukan Cepu yang berhasil menangkap Raden Brawijaya yang lari ke arah puncak Gunung Lawu melalui hutan belantara. Di dalam persembunyiannya di puncak Gunung Lawu, Raden Brawijaya merasa kesal dengan ulah pasukan Cepu. Lalu ia mengeluarkan sumpatan kepada Adipati Cepu yang konon isinya, sawijining ana anggone wong Cepu utawa turunane Adipati Cepu pinarak sakjroning Gunung Lawu bakal kenging nasib cilaka lan agawi bisa lunga ing Gunung Lawu. Jika ada orang-orang dari daerah Cepu atau dari keturunan langsung Adipati Cepu naik ke Gunung Lawu, maka nasibnya akan celaka atau mati di Gunung Lawu. Dan katanya bahwa sumpatan dari Raden Brawijaya ini sampai sekarang tuahnya masih diikuti oleh orang-orang dari daerah Cepu, terutama keturunan Adipati Cepu yang ingin mendaki ke Gunung Lawu. Mereka masih merasa takut jika melanggarnya. Itulah mitos tentang orang Cepu tidak diperkenalkan naik ke Gunung Lawu. Dalam
rangka memperingati Tahun Baru Islam 1448 Hijriah, Jamaah Al-Falah Ngrowo mengadakan pengajian akbar bersama Dai Kondang, Kiai Haji Lukman Syafi'i dari Blitar, dan Gema Sholawat bersama Gus Mundip dari Bojonegoro. Hadirilah pengajian akbar dan sholawat bersama Dai Kondang dari Blitar, Kiai Haji Lukman Syafi'i, dan Gus Mundip dari Bojonegoro, diiringi hadrah Jamiah Al-Falah Ngrowo Bojonegoro. Nyapa awake dhewe gak pinter syukur. Uripe iki ngoyo. Sampeyan iki urip ning donya aja ngoyo. Lho nggih, donya iki sampeyan uber kaya apa, sampeyan cekel kaya apa, kok wis kecekel tangan ya. Ora ndadekne ayem kok wau tak aturne kok. Lho nggih, donya iki duduk panggenan ayem, donya iki panggenan masalah. Mula donya iki sak mampune ae, syukur. Carane syukur iki aja ngoyo. Ayo, hadirilah pengajian akbar dan sholawat bersama Dai Kondang dari Blitar, Kiai Haji Lukman Syafi'i, dan Gus Mundip dari Bojonegoro, hari Selasa 21 Juli 2026 jam setengah 8 malam di lapangan perumahan RT 4 Ngrowo Bojonegoro, samping SD Ngrowo, Jalan Meliwis Putih, Bojonegoro. Bila Anda hadir di acara pengajian dan Gema Sholawat ini, Anda berkesempatan mendapatkan DP umroh untuk 3 orang. Persembahan dari 95 FM, Istana Radio Bojonegoro, dan travel umroh PT MWA, mitra wisata Anda. Aman, resmi, dan amanah. Nama saya Positi Mujayana, alamat Jalan Raja Wali, Gang Rawi 3. Ikut umroh bersama Radio Istana. Nama saya Nur Jumini, alamat Desa Pumpungan. Saya ikut umroh bersama Radio Istana. Budal guyu mulah guyu, amin. Nama saya Abdul Muin, alamat saya Mulya Agung, Santren Jujukan Stuban. Saya ikut umroh bersama Radio Istana. Nama saya Ibu Ngadina, rumah saya Kedung Dawa Kuniran, dari umroh Radio Istana. Nama saya Ibu Suwati, rumah saya Trucuk, RT 06, RW 2. Saya ikut umroh Radio Istana. Budal guyu mulai guyu. Madep mantep melu istana ae nek no. Budal guyu mulai guyu pokoke. Pancen bener dulur, panjenengan pingin berangkat umroh? Daftar mawon di Radio Istana FM Bojonegoro. Karuan aman, resmi, amanah, lan bahagia, didampingi, diopeni, lan dibimbing dengan fasilitas jarak hotel dekat, paspor, vaksin, perlengkapan lan koper, boten usah bayar alias gratis. Radio Istana FM Bojonegoro juga membuka pendaftaran untuk Haji Plus, Badal Haji, dan Badal Umroh. Segera daftar di studio Radio Istana FM, Jalan Mungin City nomor 148 Bojonegoro, atau juga bisa daftar di kantor cabang PT NWA, Jalan Raya Jegulo, Desa Jegulo, Kecamatan Soko Tuban. Atau Anda bisa menghubungi nomor WA 0852 338 37.
Nuwun para kadang sutrisno kerabat istana wontenipun kemawon papan dunung panjenengan ngaturaken pambagya wilujeng sugeng dalu menika nggih. Sugeng pepanggihan malih menika siaran langsung INK Istana Ngudi kawruh kalengganing dinten menika. Kula pun ingkang tinanggenah juru ladi juru giar pun Ki Banu Asmara dalu menika kerawan tamu agung lan jangkep para narasumber INK ingkang badhe rerembakan mangke ngenani sejarah mitos legenda lan cerita-cerita rakyat menika nggih. Niki para kadang kang wonten dalem mangke menawi badhe nderekaken kasumanggake kula sediani nomor SMS kanthi nomoripun 08 setunggal 30 8 gangsal menika nggih. Dene kang sampun rawuh wonten studio kalenggan dalu punika adat saben angka sepisan wonten panjenenganipun Bapak CFE Guri sesepuh sastrawan lan budayawan menika katuran pinarak sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu Mas Banu, sugeng dalu Pak Disukoco, sugeng dalu Mas Gendo, sugeng dalu Pak Jos Queen saking Australia rawuh wonten ing Bojonegoro mliginipun wonten ing Radio Istana. Okay. Monggo para pamireng menika saged sesambetan mengke kalian Pak Jos Queen saking Australia. Nggih. Matur suwun Bapak JF Guri angka kalih panjenenganipun Bapak Dalang Ki Hati Sukoco saking paguyuban Moyo Gatilaras Banjarjo Bojonegoro katuran pinarak sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu Mas Banu, sugeng dalu Mbah Huri, sugeng dalu Kang Gento, sugeng dalu Pak Jos Queen tamu agung saking negari Australia menika sareng-sareng sami nderek adicara siaran adicara INK dalu menika wonten Radio Istana Mas. Monggo sami-sami mirengaken supaya tansaya gayeng ngaten. Inggih, matur suwun. Nah, menika angka 3 pinanggih panjenenganipun Mr. Jos Queen. Nah, saking Australia University. Menika nggih sugeng dalu. Sugeng dalu. Nggih. Banu. Sugeng dalu kula aturaken dumateng para pamireng Radio Istana. Radio Istana. Nggih. Matur nuwun kula pikantuk menapa kelodhangan. Oh nggih. Sowan mriki dalu menika. Alhamdulillah to. Lagi kok wong Australia iso ngomong Jawa ki piye to iki ya to? Iki jenenge Australia sing Jawane. Oh ngono. Lah ngene wong Jawa sok-sok lali karo Jawane. Jawa malah lali Jawane. Lah iya piye Kang Iyang heeh. Wong apa ora mbanggake nek kira-kira wong Jawa terus iso bahasa lain terus sing wong liya iso bahasa Jawa. Wong Jawa dhewe lali. Nggih. Niki saderengipun kalih Mr. Jos Queen tawi Pak Nami Pak Jos ngoten nggih. Saderengipun katur panjenenganipun Bapak JV Guri kados pundi lara-laraipun Pak Jos Queen menika kok saged napa nggih dateng Bojonegoro niki. Nggih, menika ngatur Mas Banu. Tepanggalan Pak Jos Queen jatuhipun samudangu mulai tahun 1970-an menika nalika wonten kegiatan wonten Sasana Mulya Surakarta Hadiningrat rumiyin. Salajengipun taun 1980 sekawan PSJB ngawontenaken Sarasean Jati Diri Sastra Daerah seluruh Indonesia. Lah menika Pak Jos Queen rawuh. Wiwit menika sesambetan antawisipun kula pribadi utawi PSJB menika sekalangkung akrab Mas Banu, sering kontak-kontakan lan rawuhipun piyambakipun dhateng Bojonegoro menika mbetahaken mundhut buku-buku karya sastra saking para pengarang Bojonegoro. Wonten 68 judul buku basa Jawi saking Bojonegoro ingkang binjing menika mabur dhateng Australia. Wah. Nggih. Pak Jos. Kados pundi napa leres ingkang dipun aturaken Bapak JV Guri kala wau nggih. Leres. Kula sowan mriki tugasipun utawi ancasipun badhe madosi buku basa Jawi. Awit kula wonten ing Bojonegoro Pak. Kula rumaos radi kesepen. Oh ngaten nggih.
pikantuk buku saking Indonesia sampun angel menapa malih menawi buku basa Jawi. Mereka radi angel anggen kula madosi. Dados ana kepeksa ngaten nggih. Kula ketah mubeng kemawon wonten Pulau Jawi madosi buku ngaten nggih. Keleresan Pak Uri saged nyediaaken buku kathah sanget nggih. Kathah sanget ingkang kula dereng gadah ngaten. Oh ngaten nggih. Nuwun sewu Pak Jos nggih. Jenengan kewarganegaraan Australia nggih Pak. Nggih leres. Kok saged kalian New Zealand. Oh New Zealand. Kok saged kepingin napa nggih belajar basa Jawi? Awit kula nyambut damel sak menika sak jadwalipun sekolah sampun pensiun Pak. Nanging saderengipun kala rumiyin kula nyambut damel wonten ing bidang ingkang dipun wastani studi Indonesia. Studi Indonesia menika sampun dados bidang ingkang radi rame wonten ing Australia. Kata sangat lare sekolah menengah upamanipun kalian mahasiswa ingkang tumut piwucal basa Jawi, basa Indonesia ngaten nggih, menawi basa Jawi mboten basa Indonesia. Dados kula ngantos ketarik datang sedaya ingkang gegayutan kalian Indonesia. Oh ngaten. Saking Pak Edi menawi wonten ingkang badhe diwontenaken. Nggih. Ngaten Pak Jos, menapa menika? Menggah panjenengan napa keistimewaipun basa Jawi? Menggah panjenengan utawi warga negara Australia ngaten. Wonten sejarahipun Pak. Ngaten nggih. Kala rumiyin nalika kula tasih 6. Nggih. Kula nate kuliah wonten ing Universitas Gadjah Mada. Kalau wiwit tahun 1971 ngantos dumugi tahun 1973 tigang tahun ngantos tingkat sarjana muda kemawon kalau semanten dipun wastani sarjana muda. Lah kalau semanten dereng wonten sistem SKS Pak. Dereng wonten sistem SKS sedaya mata kuliah ingkang dipun paringaken menika saking wajib sedaya. Mereka warisan saking zaman Landi. Nggih. Wajib sedaya. Kirang langkung wonten mata kuliah cacahipun sedasa ngantos 12. Nggih. Ing antawisipun wonten bahasa daerah. Kula dipun kedahaken ngaten nggih. Mendet basa daerah ngaten nggih, basa laladan. Istilahipun kados pundi menawi basa Jawi, bahasa daerah, basa Jawi nggih. Basa Jawi nggih. Basa daerah nggih. Basa daerah. Basa daerah nggih. Ya, basa daerah. Wonten basa daerah tigang werni ingkang dipun tawekaken ngaten nggih. Basa Bali, basa Jawi kalian basa Aceh. Kula rumaos kados pundi nggih. Srek nggih. Srek kalian basa Jawi. Basa Jawi nggih. Senajan kula kalau semanten dereng saged basa Jawi. Babar plus, babar pisan. Dereng saged basa Jawi. Nggih. Kamangka kanca-kanca tunggil sak kelas, mereka lari Jawi sedaya nggih. Dados kula radi kuwalahan kalau semanten. Nanging wonten ugi mata kuliah basa Inggris. Kula mikir basa Inggris mereka gampil. Kula mendet basa Inggris kemawon, nanging boten dipun parengaken. Dados ketah wonten gantosipun basa daerah sanesipun. Nggih. Dados basa Jawi kalian basa Bali kalau semanten. Dados kula mendet kuliah atau utawi tumut kuliah basa Jawi kalian basa Bali. Sak menika kula saged kala semanten kula saged nandingaken basa Bali kalian basa Jawi. Kula langkung ketarik dhateng basa Jawi. Nggih. Sak menika menawi basa Bali sampun kesupen. Nggih. Nanging kula kepencut kalian basa Jawi. Nggih. Senajan angel, Pak. Angel sangatnya. Nggih. Nanging nyatanipun sakmenika malah nglangkungi kados tiyang Jawi basa halus ngaten nika sampun leres. Nggih. Estu menika Pak Jos. Nggih. Jenengan niku napa saged dipun wastani ngagem basa Jawi ingkang krama. Krama nggih sampun krama halus. Lari-lari
lari-lari Jawi piyambak sok niku malah mboten saged Nggih, lho. ngaten. Lah menika Nggih. wonten sebabipun, Pak. Nggih, sebabipun, Pak. Angken kula kok sinau basa Jawi menika saking buku-buku, Pak. Awit kula manggen wonten Monjonegari. Nggih. Tepih saking masyarakat Jawi, bebrayan Jawi. Dados meh mboten wonten kanca Jawi ingkang saged kula ajak wicanana. Ngendikan nggih. Nggih. Dados kula sinau saking buku-buku ingkang basanipun nggih alus utawi formal. Nah, ngaten nggih. Dados saupami kula manggen wonten ing Pulau Jawi mbok menawi nggih ngoko Nggih. langkung saged. Nggih. Ning kados ngaten menika Mas Banu. Kados ngendikane Pak Jos ngaten menika umpami menika gineman tawi ngendikan kalian lari nem sakniki malah sing kewan lari nem sakniki. Bingung nek nampani ngaten. Mergi menika klebu basa Jawi ingkang halus ngaten Mbah Uri nggih. Heeh. Menawi Kang Gendo arep ana sing ditakonke ora iki karo Mr. Josh Queen. Nggih. Sugeng dalu, Mister. Sugeng dalu, Pak. Iya. Ini dari saking pundi? Australia. Saya dari Nah, kula lahir wonten Selandia Baru, Pak. Selandia. Saya pernah di Itali. Oh, Itali. Iya. Apa itu? Etane kali. Ngertos setane kali nggih. Jenengan ngertos setane kali ngoten nggih. Dereng. Sak konone sebelah timur sungai. Mboten Itali sana, ning Itali mriki. Etane kali. Ini saya sama Mas Banu pernah belajar bahasa tapi bahasa aneh. Dulu mboten bahasa Jawa, mboten bahasa Inggris ning basa kewan. Nggih, wah aku iki terkesima banget lho. Mirsani panjenenganipun Mr. Josh niku kaya terpaku. Orang asing aja, ngapunten nggih, orang asing aja bisa bahasa Jawa dengan fasihnya. Lu wong kene ditakoki, apa ning ndi lepe ngaler nginclik ngidil. Nggih. Pak kula mau sano kangelan sangat, Pak. Pokoke Pak, Mister nek pengen basa Jawi lancar niku angger sering mangan sambel nggih ngoten. Oh, ngaten. Wonten kuncinipun. Nggih. Bener mangan sambel terong ngoten mawon. Lah keleres kalau lau nggih Sambel. Menapa? Sambel. Lah nggih niku mesti lancar. Wong niki angger ajeng siaran nggih pokoke sambel niku malah Banu niku dipangan sak cowek-coweke. Sekul rendang ingkang wonten sambel. Nggih. Nggih Pak Jos nggih. Matur suwun menika njenengan saged ugi nglestarake budaya Jawi khususipun basa Jawi awit sak mangke menika pancen masyarakat Jawa khususipun menika pancen malah sakniki napa nggih budaya manca ingkang dipun sinaoni malah budayanipun piyambak dipun lalekaken kathahipun ngoten. Nggih. Jenengan menilai masalah tata bahasa Jawa, basa Jawi saking jenengan piyambak kados pundi Pak nika? Pak, tata bahasa utawi parama basa. Nggih, parama basa nggih. Parama basa Jawi menika angel, Pak. Angel sangat. Mliginipun unggah-ungguh. Menika dados masalah kangge kula. Nggih. Nanging menawi parama basa kang Parama sastra. Parama sastra nggih. Nggih angel Pak, nggih. Kula kangelan kuwalahan anggen kula sinau. Upamanipun menapa ingkang dipun wastani menawi cara Inggrisipun the passive form. Dunung kowe. Ayo dunung ora wong-wong. Nggih, saking Mbah Uri piyambak menawi wonten ingkang badhe dipun rebak kalian Mr. Josh monggo. Nggih menika panci panjenenganipun menika kejawi menapa menika nyinaoni basa Jawi menika sampun keliling tanah Jawi nyatet makam-makam leluhur ingkang cacahipun 100 langkung Mas Banu menika sak tanah Jawi dipun datengi cobi ing atasipun panjenenganipun mboten tiyang Jawi semanten kawigatosanipun dhateng para leluhur ingkang sampun sumari menika mbok menawi wulan ngajeng menika bukunipun ingkang
nyariosaken ngengingi leluhur ingkang sampun sumari kala rumiyin menika badhe terbit. Lah menika tujuanipun napa Pak Jos? Panjenengan nyatet leluhur Jawi menika. Kula gadah kados pun gegayuhan nggih. Kula kepengin masyarakat utawi bebrayan Australia langkung saged mangertos kabudayaan Indonesia, mliginipun kabudayaan Jawi. Ingkang langkung lebet ngaten kita. Dados kula gadah pemanggih wonten ing Monjonegari para ingkang dipun wastani ahli ingkang sajatasipun boten patos ahli. Kathah ingkang dereng mangertos menawi wonten makam-makam keramat ingkang dipun keramataken dening bebrayan Jawi ing Pulau Madura nggih wonten, Sunda nggih wonten, nggih Jakarta nggih wonten. Dados kula kepengin agami Islam menika pikantuk kawigatosan ingkang langkung sae ingkang sedaya menapa seginipun Pak sisi segi pose sisinipun nggih menika saged dipun sumerpi nggih bebrayan Australia ngaten boten namung bebrayan Australia ing saindenging donya nggih jagat niki nggih awit kathah ingkang dereng mangertos mangertos sipatipun kabudayaan Jawi menika kados pundi ngaten. Dados tujuan kula makaten nggih tujuan luhur. Kados ngaten Mas Banuka wigatosanipun Pak Jos Queen dhateng para leluhur ing tanah Jawi kalebet ing tanah Madura. Dados menika sampun 100 langkung makam nggih menika. Keramat ingkang dipun rawi dening Pak Jos Queen. Bukunipun badhe terbit Pak nggih. Nggih. Mawi basa menapa Pak Jos? Inggris. Oh, Inggris. Ya mengke rencana badhe di Indonesia akan dipun jawekaken. Dipun jawekaken nggih. Lah, anggen kula sinau utawi naliti makam-makam leluhur ngaten nggih. Keramat nggih. Kula gathokaken kalian sastra Jawi. Dados kula madosi teks-teks basa Jawi ingkang saged dipun gathokaken kalian makam-makam ingkang tinamtu. Upamanipun teks Suluk Malang Sumiran. Kula menika wonten gegayutanipun kalian makam Sunan Panggung ingkang mapan utawi dunungipun wonten ing Tegal. Dados kula gathokaken dipun cocokaken ngaten. Nggih, ngaten nggih. Nggih. Sanesipun Pak Jos piyambak wonten pemerhati basa Jawi dhateng mriku Pak. Wonten Australia. Nggih wonten ugi. Nanging cacahipun mboten kathah. Pamanipun Profesor Stuart Robson ingkang neliti menapa teks-teks basa Jawi kina nggih basa Jawi kina. Lajeng wonten malih upamanipun Michael Ewing asmanipun ingkang naliti parama sastra Jawi. Lajeng sinten malih Shane Goebel ingkang ugi ahli bahasa ahli linguistics ugi gadah kawigatosan dhateng basa Jawi. Nggih. Pak Jos piyambak ngasta dhateng pundi Pak jenengan? Kula sakmenika sampun pensiun Pak, tapi sadangunipun menika nyambet damel wonten National University of Australia, Australian National University wonten Canberra. Wonten Canberra. Sakmenika kula wiwit kirang langkung 1 tahun kepengker kula sampun pensiun. Nanging masih dipun betahaken. Nggih. Terus dosen tamu. Dosen tamu nggih. Dadi gawene sik dibutuhke Mas Banu ngaten. Nggih. Nek wonten mriki rak mboten. Wis pensiun ya wis digledakno. Nggih. Dateng Bojonegoro nembe sepindah niki. Mboten. Tahun kaping kalih. Tahun 1908 sekawan. Rawuh wonten ing Sarasian Sastra Daerah
se-Indonesia ing Bojonegoro. Bojonegoro. Nggih, dados PSJB nalika semanten sampun ngawontenaken pepanggihan sarasehan sastra daerah se-Indonesia. Nggih. Niki ngleresaken ingkang sampun SMS kula nggih kala wau dinten Senin Legi malem Selasa Kliwon. Oh, nggih. Ngapunten Pak Mario wonten ing Ambon. Dulur-dulur ingkang wonten dalem nggih niki wonten piantun saking Australia nggih benua Australia. Niki panjenenganipun Pak Jos Queen, pinter basa Jawa, wejan ngedap-ngedapi. Kok jenengan ingkang wonten dalem pengin taken, pengin tanya, nika langsung SMS 081830811095. Tawi telepon. Teleponnya wonten gangguan. Wonten nggih. Sajake Kang Gento arep ana sing ditakonke, takon apa to? Regan Lombok ning kono. Ya ora apa-apa takono. Takono. Aku wis omong trimo anu ae kok terpaku dengan kehebatan Mr. Jos Queen. Nah, jantenan Kang. Luar biasa iku. Basane Jawa kon riti dik. Atek mang Sama mereka panganan bahan makanan saking Indonesia sama kata ingkang mlebet mriku. ngaten nggih. Dados upamanipun Lombok. Ya. Sama sakit ketumbas teng mriko. Pundi-pundi. Dulunya Rekenipun rati awis lho Pak. Lombok niku. Wah, niki nek wong Jawa niku nek enten Lombok awis, niku nek maem mboten ngagem sambel. Lha apa? Ngagem balsem. Ning wau tambah agenda malih daharan nggih. Cara Jawi nggih nika, limpang-limpung. Eco sangat mereka. Nggih. Pokoke di niku wau anggere kulino maem niku masakan Jawa. Nggih niku napa cara ngendikan cara Jawane nggih lancar lah. Kados kula kalih Banu niku kan sering mangan masakan luar negeri. Dadi Jawane ora patek lancar. Nggih. Samangke tiyang Jawi niku sudah terkontaminasi dengan budaya manca. Mboten budaya basa, budaya sanesipun ning nggih dedaharan kala wau, Pak. Ya niku. Kalau semerep piyambak kalau wingi wonten Tunjungan Plaza. Nggih. Patos hidangan ingkang asli Indonesia kok awis-awis kata ingkang saking Montenegro Nggih. Kentucky Fried Chicken lajeng McDonald's sapang sanipun nggih leres. Saniki nggih tiyang Jawi niku nggih napa niku niru kan riyen kados kula Pak Dalang kados Mbah Uri mboten nate dahar Kentucky. Nggih. Sakniki wong Jawa ya melu gawe Kentucky. Lah kula dahar Kentucky no ya gara-gara Banu nale Mbah Uri niki. Kang Gento napa niku? Nyatanipun Kentucky wonten Jawi menika langkung eco. Daripada ternyata bener Jawa kuwi winu. Nggih, ngapunten Mister niki nun sewu apa ya nek ngarani? Pomono bojone ngono wong Jawa napa tiyang Australia jenenge? Garwane to. Iya garwane. Lah iya ngono. Lah iya aku nek ngomong iki piye? Aku nyawang Gento ki mung kan petentang grogi deh. Yang ini Jawa niku kan pun memang orang-orangnya wis lali karo Jawane. Akhirnya semua itu masih dikuasai asing. Nggih, contone sakniki niku Jawa niku pun ilang niku kados kates pun kenging Thailand, pitik kenging Bangkok, kunci kena Inggris, nongko kena Londo. Karek sing wong Jawa karek uman loro. Apa kuwi? Mbako Jawa karo gula Jawa. Nggih, niki wonten pitakenan menawi Pak Jos Queen saged mangsuli mboten dados menapa mangke langkung sae nggih. Niki piyosipun Bapak Huri, Bapak Hadi Sukoco, Bapak Banu Asmara Kakang Gento saha Mr. Jos Queen ingkang dahat kinurmatan. Dalu punika kula Mbah Ji Harjo PP Montong badhe nyuwun sumrep artosipun gumebyar lir kencana sinangling. Gumebyar lir kencana sinangling. Menggah paringanipun pitedah kula matur gungi panuwun. Cobi Pak Jos Queen.
Menika kula saged ngaturaken wangsulan ingkang cekak kemawon. Nggih. Kula mboten mangertos. Banyol Ini luar biasa. Jawabannya simpel sekali. Ini jawaban yang sangat tepat ditunggu oleh para pendengar ini. Nggih. Mahuri kata seperti Monggo. Gumebyar lir kencana sinangling. Gumebyar ini sampun Mas Tani gumebyar. Kencana menika emas, sinangling menika di napa menika? Binabar. Di Sinawang Binabar. Dados menika menawi sinawang gumebyar kados emas kados kencana. Nggih. Dados Niki termasuk basa Jawi kuno. Mboten. Mboten Mas Banu. umpamane perumpamaan nek basa Indonesia ngoten. Paribasan. Rangkaian tembung. Dadi gumebyar niku sumorot padha sumorot gumebyar. Pindho kencana ya emas. Pindho emas. Nggih. Sinangling nu dilek. Nggih, dileler ngoten niku lho. Gumebyar ngoten. Jadi kaya Mas di PP Niki wonten pitakenan malih Pak Jos Queen saking Slamet Mojo Malang. Napa basa kramanipun ngajeni? Ngaosi. Ngajeni ngaosi nggih. Leres Pak. Laras nggih. Wah, ngene lho to. Sak kertas kula Pak. Sak kertas. Mereka kula sinauni saking kamus lho Pak. Nggih. Sastra. Leres Nggih, matur suwun ingkang SMS monggo ingkang badhe nderekaken istilahnya iki ngetes. Ngetes Pak Jos Queen monggo. Gento meng nang digento meng. ngajeni ngaosi. Apa gaya apik nglambeni no? Kok iso nglambeni? Lah kaosan gak apik nglambeni. Nggih. Matur suwun Pak Jos Queen menika saking Pak Budi wonten ing Kediri. Nggih. Kados pundi napa dhateng Australia menika wonten piwucal basa Jawi Pak Jos ngoten. Awit Indonesia menika tangginipun Australia. Dados tiang Australia rumaos ketah ngertos Indonesia. Dados tangginipun basa Jawi basa daerah ingkang ageng piyambak wonten ing Indonesia. Dados basa Jawi nggih wikatos. Tumrap sedaya tiyang ingkang badhe gadah pangertosan kabudayan Indonesia. Dados nggih mekaten Pak tetes Jawi menika nggih wonten mriku nggih. Dalam arti mempelajari bahasa wonten. Kalau rumiyin wonten Pak, wonten ing Melbourne, Sydney, Canberra, lajeng wonten pundi malih Adelaide. Sak menika sampun boten wonten, Pak. Wiwit kalih taun kepengker wonten ing Canberra dipun tutup. Ngaten nggih. Boten amargi boten wonten ingkang boten kathah ingkang kathah minat dhateng basa Jawi. Kathah ingkang kathah kawigatosan dhateng basa Jawi. Nanging menika lho Pak ragatipun nggih. Ragatipun ingkang kirang ngaten nggih. Dados dening para pengelola ngaten nggih. Dipun tutup amargi dipun dugi saged ngirit ngaten. Dados menika mekaten kalih taun kepengker pawiyatan luhur ing Australia, Adelaide, wonten ing Perth menika wonten jurusan basa Jawi. Ning gandeng kangge biaya kangge gaji dosen-dosenipun kan kathah mungkin datangaken saking dosen tamu saking Jawi. Nika sakalangkung ageng prabiyanipun pramila yayasan ingkang ngedegaken pawiyatan luhur menika kepeksa nutup jurusan basa Jawi. Nanging wonten ugi ingkang sinau basa Jawi. Kanthi mahasiswa Australia kathah ingkang dipun utus dipun kintun dhateng Indonesia. Lajeng wonten yang kuliah wonten UGM misalnya. Wonten mata kuliah basa Jawi. Wonten ingkang mendhet basa Jawi wonten ing Indonesia, wonten ing Jogja, wonten ugi wonten ing Solo 3. Langkung irit prabiyanipun. Nggih, leres. Langkung otentik. Nggih, tegesipun kalih padahal nek Australia ditutup karena biayane mawon ora nggumun wong Indonesia wae sing duwe basa Jawa ya ora ono kok pelajaran basa Jawa. Nggih, ngeten Kang Gendro, tegesipun kan ngaten. Menapa
najan to kono tutup piantun Australia kan tasih kathah ingkang nyinaoni basa Jawi ngaten lho. Dateng Jawi. Dateng Jawi tapi. Nggih. Menawi kathah nggih Pak menawi mboten nanging wonten ngaten nggih. Nah, sakmenika kula badhe nyuwun pirsa dhateng panjenengan. Nggih. Kawontenanipun pasinaon basa Jawi wonten ing tanah Jawi menika piyambak wonten ing Indonesia menika kados pundi? Nggih. Kangge piwucal basa Jawi menika mliginipun wonten ing daerah Jawa Tengah, Yogyakarta kalian Jawa Timur menika milai SD ngantos SMA SMK dipun leksanakaken kanthi muatan lokal wajib. Oh nggih. Nggih, mulok nggih. Mulok tapi wajib niku. Nggih. Wajib. Wonten pundi-pundi wajib. Namung inggih nang Jogja, Jawa Tengah, Jawa Timur. Dados 3 provinsi. Menika kelas pinten nggih mawon, Pak? Mulai kelas setunggal SD ngantos SMA kalian SMK menika kanthi menapa menika kekancingan SK Gubernur. Ngaten nggih. Menika. Nggih. Menawi mboten mekaten nggih tantunipun kula kinten basa Jawi dadi udar mboten kantenan ngaten. Mila dateng Sanggar Pamulangan tapi wonten sekolahan-sekolahan ngaten kedah dipun ngatenaken. Mergi niku ingkang resmi ngaten. Ning kang resmi menika tatananipun mestinipun tatanan kang tata saestu. Nek tatanan basa sak bendina niku kadang kala campuran ngaten. Dados basa Jawi tasih tetep utuh wetah ngaten lho. Nggih. Menawi pawiyatan luhur ingkang wonten jurusan basa lan sastra Jawi ing antawisipun menika UNESA Surabaya ingkang rumiyin IKIP, lajeng Universitas 11 Maret Solo, lajeng UI Universitas Indonesia menika nggih wonten, lajeng UNES Semarang, Universitas Sudirman menika Purwokerto nggih menika wonten. UGM nggih menapa tesih wonten Pak? UGM mboten wonten. Mboten wonten nggih. Tapi kangge S3 nipun ketingalipun wonten menika. Wonten nggih. Lajeng UNY Universitas Negeri Yogyakarta. Yogyakarta. Nggih. Wonten lajeng ingkang swasta Ponorogo wonten. Nggih. Nggih. Matur sembah nuwun niki wau nggih. Wah, iki mergo saking ketamunan agung saka Australia sampai nyebutne dina kleru. Dalam rangka memperingati Tahun Baru Islam 1448 Hijriah, Jamaah Al-Falah Ngrowo mengadakan pengajian akbar bersama Dai Kondang, Kiai Haji Lukman Syafi'i dari Blitar, dan Gema Solawat bersama Gus Mundip dari Bojonegoro. Hadirilah pengajian akbar dan solawat bersama Dai Kondang dari Blitar, Kiai Haji Lukman Syafi'i, dan Gus Mundip dari Bojonegoro, diiringi hadrah Jamiah Al-Falah Ngrowo Bojonegoro. Nyapa awake dhewe gak pinter syukur. Uripe iki ngoyo. Sampeyan iki urip ning donya aja ngoyo. Lho nggih, donya iki sampean uber kaya apa, sampean cekel kaya apa, kok wis kecekel tangan ya. Ora ndadekne ayem kok wau tak aturne kok. Lho nggih, donya iki duduk panggenan ayem, donya iki panggenan masalah. Mula donya iki sak mampune ae, syukur. Carane syukur iki aja ngoyo. Ayo, hadirilah pengajian akbar dan solawat bersama Dai Kondang dari Blitar, Kiai Haji Lukman Syafi'i, dan Gus Mundip dari Bojonegoro, hari Selasa 21 Juli 2026 jam 7:30 malam di lapangan perumahan RT 4 Ngrowo Bojonegoro, samping SD Ngrowo, Jalan Meliwis Putih, Bojonegoro. Bila Anda hadir di acara pengajian dan gema solawat ini, Anda berkesempatan mendapatkan DP umroh untuk 3 orang. Persembahan dari 95 FM, Istana Radio Bojonegoro, dan travel umroh PT MWA, mitra wisata Anda. Aman, resmi, dan amanah. Assalamualaikum Pak Sentot. Lagi resik-resik toh. Oh injih Bu. Oh ya Bu, piye kabare buleke? Alhamdulillah Pak, wis mari loro diabetes, saiki wis iso mergawe maneh.
Lah mbok tambakno nang endi? Alah Pak digawa rono rene, diombeni obat apa wae gak waras-waras. Lah kok njekethek to Pak, diombeni herbal sing maune gulane iki 700. Lah kok saiki wis normal to? Lah tukune nang endi kok mandi men kuwi? Ning radio Istana kuwi lho Pak. Herbal ramuan rahasia leluhur khusus diabetes. Tapi nganu lho Pak, iki persediaannya terbatas lho. Untuk saudara-saudara penderita diabetes, saat ini telah ditemukan ramuan herbal yang bisa menormalkan dan menstabilkan gula darah, meningkatkan sensitivitas insulin, membantu pankreas dalam memproduksi insulin, memperlambat penyerapan glukosa. Iya, kini telah hadir herbal diabetes, satu-satunya ramuan yang bisa menormalkan dan menstabilkan gula darah. Kombinasi hebat, luar biasa antara herbal dan spiritual. Kombinasi ini bisa langsung menormalkan pada akar penyebab penyakit. Dapatkan herbal diabetes. Ingat, yang asli hanya di Radio Istana FM, Jalan Mungin City nomor 148, depan lapangan Singonoyo, Bojonegoro. Nduk Sarti, rene ondo. Eneng apa to Mbah? Sajake kok penting ki lho. Mbahmu ki lak ya wis tuwa, Nduk. Piye sawah kidul kae didol wae ya, Nduk. Sawah kae jagane mangan kok didol to Mbah? Ape digawe apa? Gawe sangune ning alam kelanggengan kono besok. Aku kok duwe karep, duwe niat tapi melu haji, Nduk. Lah iya to Mbah, usiane jenengan ki lak ya wis 70 tahun to. Daftar haji saiki budale 35 tahun meneh. Apa ya nyandak, Mbah? Lah apa ora ana cara liya ta? Ya eneng to Mbah, melu haji plus 2 tahun nganti 5 tahun wis berangkat. Lah Radio Istana sing biasane berangkatke umroh saben wulan kuwi ta? Iya Mbah, sakliyane umroh, Radio Istana Bojonegoro uga mbudalke haji plus kanthi aman, amanah lan mesti berangkate Mbah. Wah, luar biasa. Pancen Radio Istana kena dipercaya kok. Ya nek wis ngono nang didaftarne mbahmu wae iki ya. Bismillahirrahmanirrahim ya Mbah. Mugi lancar sekabehane. Labbaik Allahumma labbaik. Niki wonten pitakenan saking kanca-kanca Radio Istana, announcernya Radio Istana ingkang siang ngaya karya nggih Mr. Jos. Makanan kesukaan di Bojonegoro melu takon aku. Napa, Pak? Ngoten.
Masakan Bojonegoro sing diremeni. Limpang. Limpong. Mergo disuguhi. Limpong ae. Nggih. Saking Yogya, Pak, niki Mas Satria Indraswara ing TBPP Jogja Istimewa. Kapan Mr. Jos badhe tindak wonten Yogya? Ngoten pitakenanipun. Kirang langkung kalih dinten malih, Pak. Kalih dinten malih ngriko. Oh, ngaten. Berarti tanggal 21. Kawan likur leres. Tolong disediani limpong. Nang kono gak ngerti, Kang. Beda. Tapi Bojonegoro wonten makanan khas ingkang sangat sangat Mister. Rondo Royal. Iya. Tape goreng menika. Nggih, matur suwun niki wonten Mama Yuni Basra kenalan sama Mr. Jos nggih. Tak kira pakai bahasa luar yang kental pakai basa Jawi. Nggih leres wong nika napa nggih dipun wastani napa Mr. Jos menika Mbah Huri? Dosen bahasa Nusantara. Nggih, ngaten nggih. Matur suwun Mama Yuni Basra lajeng malih menika nyuwun pirsa Mister napa artosipun tembung mantu? Wonten pitakenan saking Mas Slamet malih. Mantu. Mantu ora tiang sepuhipun anak ingkang dipun keromoaken dipun keramaaken kalian putranipun. Nggih. Lah menika angel kula ngaturaken langsung. Nggih. Jatosipun ngertos ngoten nggih. Kertas nang in English we don't have that. Lah iki patine gendho nang kene iki. Yes. Lajeng malih. I can't explain it in Javanese. Yes. Can't even explain it in English. Yes. Apa ya? Wonten pitakenan malih menika ngenani napa nggih? Oh niki dereng wonten nggih Pak Huri. Niki acara dalu kados ngeten niki acaranipun INK Istana Ngudi Kawruh Pak Jos. Isinipun kita pancen nguri-nguri budaya Jawi. Samping niku nelesik sejarah tanah Jawi, terus ngenani cerita asal usulipun desa-desa. Kados ngaten niki dados pitakenan-pitakenipun nggih kadang kados mekaten. Kados dene niki Pak Irfan wonten ing Ngasem badhe nderek tanglet teng Klumpang Sendang Harjo Ngasem menika wonten peteke Mbah Trunajaya. Sinten to sejatosipun Mbah Trunajaya niku lan sejarahe pripun kok hari-hari tertentu makam niku mujur ngetan. Lan nek dinten biasa makamipun mujur ngaler. Kados biasanipun niku saged dipun wastani makom minger. Wonten Ngasem Pak Jos. Nggih. Ngasem niku kurang lebih 20 kilo dari sini. Nggih. Niku adat saben makamipun niku mujuripun menika ngetan ngulon. Terus adat saben ngaler ngidul. Dados wonten keanehan-keanehan ngaten. Niku makom Trunajaya dhateng Ngasem, Kecamatan Ngasem. Panjenengan nate mirsani piyambak? Nggih. Sampun. Menawi makamipun nggih muter katen. Mboten muter ngaten, sok-sok wanci dinten napa ngoten lho, nggih. Oh, ngaten. Nggih, wanci dinten napa niku. Jadi menika gaib ngaten. Nggih. Keajaiban. Nanging makamipun epah ngaten nggih, Pak. Nggih, rubah. Nggih. Rubah dados umpami menika sak menika mujur ngetan ngulon ngaten nggih umpamane. Menika saged malih-malih dados mujur ngalor ngidul ngaten. Nggih. Ngaten ya. Dadi makam menika wontenipun ngalor ngidul ngaten nggih. Benjang napa-napa hari tertentu ngaten mujur ngetan ngulon ngaten. Dengan sendirinya. Nggih, daten nggih. Menapa sebabipun? Lah niki dipun takenaken. Nggih. Nah niki sampun wonten jawaban ingkang gumathok napa dereng Mbah Huri ngenani Mbah Trunajaya niku. Dereng wonten Mas Baru. Dereng manggakenan. Dereng wonten Pak Jos niki nggih. Kenani niku. Desanipun pundi, Mas? Klumpang Sendang Harjo. Dados kayangan api jenengan ngulon. Ngilen terus mangke ngidul, Pak. Nggih niku. Wonten malih niki pitakenan nyuwun priksa punapa leres Sunan Bonang keturunan Cina kanthi nama Tan Bung Ang. Saking Bung Ang dados Bonang nika wong Burna. Ngertos sejarahipun mboten? Nggih. Nggih, monggo. Nate sowan makamipun Kanjeng Sunan Bonang. Oh, sampun nanti rika. Nggih.
Lajeng wonten ugi makamipun wonten Lasem. Nggih, Madura ngaten. Bawean, Pak. Nggih, Bawean. Wonten ing Bawean. Bawean nggih. Kula nate mriko wonten. Oh, sampun nate Bawean nggih. Bawean nggih. Nggih. Kados pundi kados jenengan Mas Tani niku? Saking majalah, Pak. Maos majalah Panyebar Semangat menawi itu nggih wonten pawartosipun. Nggih, laras. Saking ngendikanipun Bapak Juru Kunci wonten Tuban. Nggih. Nggih leres Sunan Bonang menika nate tindak dateng Cina bagian Kilen ngaten nggih. Anggenipun sinau dateng wilayah Muslim wonten ing Cina Kilen ngaten nggih. Terus mboten asli saking mriko, saking ngriki, saking Jawi nate tindak mriko. Lajeng sinau pinten taun kula radi kesupen pinten taun lajeng wangsul malih dateng tanah Jawi ngaten nggih. Ceriyosipun Pak Juru Kunci kalau semanten niku kirang langkung mekaten, Pak. Ngaten nggih. Nggih setengah leres. Sunan Bonang menika asli saking Cina. Awit nalika panjenenganipun wonten ing Cina Kilen, tanah Uyghur, Cina Kilen, menika pikantuk nami Cina ngaten nggih. Lajeng dipun beto mulih ngaten. Saking Mbah Uri piyambak kados pundi, Pak? Panci wonten ingkang nyebataken bilih para wali menika sejatosipun ingkang kathah-kathah saking Cina menika Mas. Kados Sunan Patah Raden Patah napa nika ora nggih Cina menika. Dados miturut Amin Budiman menika salah setunggalipun sejarawan ingkang natos wonten Australia nalika semanten zaman Orde Baru radi wonten napa nggih mboten kecocokan kali pemerintah dipun lajeng piyambakipun dhateng Australia menika nyebataken bilih para wali menika sejatosipun saking Cina menika kathah ingkang saking nggih. Niki ceriyosipun warni-warni, Pak. Sempeten saged dipun pasaken nggih. Pundi ingkang leres nggih. Nggih. Matur suwun niki saking Yogya malih Mas Satria kala wau nek teng Yogya limpang-limpung niku menawi niku ubi jalar diiris-iris lajeng digoreng. Sami kali Bojonegoro sami. Ning namine mboten limpang-limpung mesinipun. Teng mriku duga napa? Teng Australia wonten napa mboten niku? Mboten wonten. Australia ora ana limpang-limpung, ora ana rondo royal. Terus apa neh yo kae? Duda keplengkang sing akeh. Nah, pokoke sing makanan Jawa asli ngoten itu. Ing babagan seni masak utawi seni menapa olah-olah nggih Australia panci miskin sangat nggih. Kata sing Indonesia macem-macem niki kanca-kanca ingkang mirengke Radio Istana menawi kagungan akun Facebook saged dipun giaraken Pak Jos. Saged ugi. Nggih, monggo dipun giaraken menawi kanca-kanca badhe add jenengan. Nggih. Kula gadah akun Facebook. Kula radi anjerih menawi kancanipun kathah. Upamanipun sakmenika kemawon sampun gangsal atus kirang langkung. Menika kula sampun kewalahan ngaten nggih. Menawi ngantos 1000 kali 1000 ngaten nggih, Pak. Kula mboten wonten di Facebook. Nggih. Radio Istana saged ugi dipun mirengaken dhateng laladan Australia kanthi mawi radio streaming. Nah jenengan mangke kondur saking Indonesia dhateng mriku saben malam Selasa niku giaran dipun miringke dhateng mriku. Matur nuwun Pak. Tasih saged sambung rapet malih ajeng dhateng mriku saking ngriki ngaten. Saking Pak Jos piyambak saged nyekar napa mboten, Pak? Mboten saged. Menawi saged kula nate nyobi. Nggih. Bapak niku. Nggih. Jebul mboten kathah. Mboten kathah bakat ngaten. Lah cobi satu bait. Mboten saged. Nggih. Niki Mbah Kus wonten ing Bendo. Mr. Jos nyuwun pirsa sak mangke panjenengan berdomisili dhateng pundi? Kula griyanipun wonten ing Canberra.
Canberra. Ibu kota Australia. Ibu kota Australia. Nek tiang Jawi Mas Tani Canberra. Kono Canberra. Pinten jam saking Juanda? Oh, saking Juanda. Kalau wingi-nanipun, kalau mangkat saking Canberra, jam gangsal jam pitu enjing, setunggal jam ngantos Sydney, lajeng pindah pesawat. Lajeng saking Sydney datang Bali. Bali mereka berapa jam? 6,5 jam. Oh, 6,5 jam. Pitung jam. Saking Bali, lajeng pindah pesawat malih datang Juanda. Setunggal jam. Setunggal jam. Berarti dados wonten pesawat kirang langkung 8 jam. Wah, 8 jam. Bayangno cara numpak Dokar pirang dateng Australia piyambak kados budaya seni niku wonten apa mboten saking tanah Jawi? Mungkin ada pegiat-pegiat seni Jawa di sana ngoten? Wonten ugi upamanipun kanca kula Amrih Widodo. Bapak Amrih Widodo menika pambeksa, juru beksa. Nggih, tari nggih menika nggih. Penari nggih, ingkang pinter sanget. Lajeng wonten ugi wonten ing Melbourne wonten kelompok gamelan upamanipun. Gamelan wonten Sydney, Melbourne, Adelaide wonten kelompok gamelan ingkang sami nabuh gamelan, nabuh kongso. Menika landi-landi sedaya. Kula nate mirsani mawi Facebook. Milane kula taken ngoten iki Gus Pundi, Pak. Jenengan mangke nek mantu manggapo ketoprak. Ketoprak ngoten lho. Dadi dibeto teng Australia ngoten. Waduh, putu kula tasih alit, Pak. Ngoten nggih. Sing gampil ngeten mawon. Nek pas tindak Bojonegoro ketoprake malih nderek ngetoprak mawon. Oh, ngoten. Nggih. Oke lho. Nggih. Tapi terus ini hitungannya rupiahnya gimana? Oh, enggak usah. Wah. Kula dapuk petruk. Oh, niku ten wayang kulit niku. Wayangan kali Pak Galang niku. Maaf. Nggih. Menawi wonten pitakenan malih saking Pak Dalang napa kados pundi monggo. Ngaten, Pak Jos, umpamane ngaten. Gadah kemarman menapa panjenengan menika saged belajar basa Jawi utawi sastra Jawi. Kebanggaane jenengan umpamanipun. Nggih. Menawi kula pribadi, nggih. Kemarmanipun saking pentenipun basa Jawi lan kabudayan Jawi kalian kabudayan Australia, kabudayan asli. Kula remen ingkang beda ngaten Pak. Ngaten. Dados kula remen sangat njajah desa Milangkoring. Nggih. Aja mau bacone lho. Ngantos Pulau Jawi. Nggih. Ngantos Bojonegoro kan. Nggih. Mereka dados kareman kula. Ngaten nggih. Melanglang buana. Njajah desa Milangkoring ngantos mancanegara. Ngulandara Mas. Niku biayanipun piyambak napa saking pemerintah niku? Biayanipun nggih werni-werni sumberipun, Pak. Wonten ingkang saking universitas, wonten yang saking pemerintah, wonten yang saking kantong kula piyambak. Nggih. Malah wonten ugi saking sumber-sumber wonten ing Indonesia sakmenika nggih. Terus upamanipun seminggu malih kula dateng Kongres Bahasa Indonesia, Kongres Bahasa Indonesia. Kondangan ngaten Pak. Ngaten. Dan ragatipun saking pemerintah Indonesia kula ngaturaken ageng ing panuwun. Dumateng para pembayar pajak wonten ing Indonesia. Wah. Nggih. Niki Mas enten sing kesupen Mas menika. Nganti lali putranipun Pak Jos menika sanika pinten? Setunggal kemawon. Wah, Jalmo Sukerto Mas iki. Nggih, diruwat. Nah, wonten tanah Jawi menika kedah diruwat. Diruwat wonten tanah Jawi. Murwakala. Sakmenika yuswanipun sampun kawantosa kawantosa kalih nggih. Oh, kawantosa kalih nggih. Sampun kathah putu kalih Pak. Wah. Kalau Pak Jos sendiri umurnya?
Kula 7 gangsal Pak. Wah, Kelimo cek koyo wajahnya kaya SMP jan. Mas aku malah karo gento iki malah katon timur Pak Jos nggih. Kula rumaos beksa sangat. Kula separaan kalian Pak Huri. Mbah Huri nggih. Nggih niku wau pokoke nek pengen awet nom mangane sambel. Mbak Uri mami monggo Mbak Uri. Kula kinten Sekap nggih. Nggih, matur suwun Pak Jos menika wonten pitakenan malih Pak Jos nggih. Heeh. Kangge masalah tata basa Jawi kados ngeten niki nggih. Kados pundi menika tamtunipun masyarakat Australia piyambak nggih nampi kebudayaan Indonesia khususnya tanah Jawi. Niku saged dipun tampi kanthi sae napa mboten menika? Nggih, saged dibentak. Soalnya kan ketegangan sering terjadi. Nggih, lah niku lho nggih. Nggih. Kathah pasang surutipun. Lah, nggih. Nanging pamenipun para turis saking Australia ingkang melampah dateng Indonesia. Sak menika sampun sak nginggilipun 1 juta. 1 tahun. 1 tahun. Nggih. Dateng Indonesia. Ingkang kathah dateng Pulau Bali. Nanging wonten ugi ingkang nerasaken lampah dateng Jawi. Mliginipun Jogja. Jogja nggih. Mbok menawi menapa wonten ingkang sampun dumugi Bojonegoro Pak. Menawi mawon. Nggih namung Pak Jos nggih. Nggih mbok menawi wonten nanging kalau Dados kula dados perintis nggih. Dados nggih saking Australia wonten kawigatosan dhateng Indonesia. Ngoten nggih. Mliginipun ing babagan turisme, pariwisata, sangat ingkang dateng Bali. Kula saking Australia kala winginanipun pesawatipun kepak-pak turis-turis dari Australia ingkang badhe libur dateng Bali. Liburan dateng Bali. Yo nggih. Pengen kersa limpang-limpung. Niki wonten pitakenan malih Pak Jos, cobi dipun wangsuli artosipun Suradira Jayaningrat lebur dening pangastuti. Menika sifat sifat masyarakat bebrayan Jawi mbak menawi nggih. Dados menawi basa Jawi pun kados pun nggih. Menawi bahasa Inggris, all the evil in the world can be overcome by good intentions. Ya. Menawi basa Inggris pun kados ngaten. Nah, menawi basa Jawi pun kados pun kula mboten patos. Oh ngaten. Dados kirang langkung ngaten sedaya sifat jahat utawi sifat angkara rasa mungsuhi menika kawonipun namung kalian jiwa luhur ngaten. Nggih, leres nggih. Ngaten. Mbok menawi kirang langkung basa Inggrisipun napa artinipun nggih kirang langkung ngaten. Nggih, leres. All the evil in the world can be overcome by nobility of spirit. Yes. Men sana en compore sanyo. Mbuh kuwi apa kuwi? Mbuh. Matur sembah nuwun niki sugeng dalu tim istana kula imam saking Kalitidu buat Mr. Jos salut basa Jawine Jos Markotop. Teksipun menapa Markotop Pak? Niku di atas segala-galanya. Hebat. Basa Jawine hebat. Jos Markotop niku tingkatane wis paling dhuwur lah. Ora Mas nek basa Jawane ampuh. Hebat itu bahasa Indonesia. Sugeng dalu Mr. Jos saking Pak Joko wonten ing Dander. Kados pundi masalah tata pernikahan Pak wonten Australia napa nggih wonten ingkang ngagem adat Jawi ngoten nggih. Wonten ugi ingkang mawi adat Jawi inggih tiyang Jawi. Mas nggih. Nanging wonten ugi tiyang asli mriku ingkang remen dateng tata cara Jawi babagan perkawinan nggih. Dados mliginipun dateng Jawi tujuanipun badhe daup utawi badhe menapa krama nggih krama mawi tata cara Jawi mboten kathah dereng kathah cacahipun nanging wonten nggih oh ngaten nggih menawi masyarakat Jawi ingkang manggen wonten ing Australia nggih menawi wonten ingkang krama nggih
adat Adatipun nggih mawi Jawi. Adat Jawi ngaten nggih. malah ngantos wonten gongso. Oh ngaten. Nggih. Dipun iringi gongso-gongso ngaten. Ngaten nggih. Leres. Nggih. Matur suwun tasik saking Mas Satria Indra Suara wonten ing Yogya. Tanya dumateng Pak Jos nggih. Radio Australia napa wonten ingkang siaran bahasa Jawa? Kita tahu radio Belanda niku nggih wonten bahasa Jawinipun. Terus niku yang dateng Amerika Suriname niku kan pakai bahasa Jawa nggih. Ngagem basa Jawi. Terus dateng Australia terus BBC dereng wonten nggih. Ini bahasa Indonesia wonten. Wonten ugi. Nggih. Tapi ning kono siaran basa Jawa terus dunung sapa Kak? Kur Mr. Jos. Lebih menawi kan wonten. Kados radio Belanda kan wonten, radio Suriname kan wonten. Nah, saben kula nggih kontak kalian kanca-kanca dateng radio Suriname, radio Paramaribo nggih, dateng radio Garuda. Nggih, niku nggih kasih kanca-kanca saking mriku nggih sering tukar kebudayaan. Nggih, winginane nggih nyuwun dipun kirimaken cerita Saridin ketoprak. Nggih, terus wayang kulit nggih langsung kula emailke dateng mriku ngoten nggih. Niki wonten malih saking ayahipun Sultan Majoranu. Mr. Jos. Dateng Australia punapa wonten adat sedekah bumi utawi manganan? Sak ngertos kula mboten wonten nanging mbok menawi mboten wonten Pak. Mboten wonten nggih. Dados acara-acara ngaten mboten wonten. Nggih. Merti desa, Bapak. Bersih. Nggih. Sedekah laut ngaten ya. Sak ngertos kula dereng wonten. Dereng wonten nggih menika. Terus rasa wujud syukur sing wonten menika menapa ingkang adat mawi adat mriku menapa? Bentuk wujud syukur sing sami kalih mriki tentang pamanipun panen ageng menapa wonten raos syukur dhateng Sang Pencipta mungkin. Sak jatosipun nggih mboten wonten utawi mboten wonten Pak nyuwun ngapunten. Menika mboten dados sipatipun wong ngaten nggih. Bukan budaya. Bukan budaya. Sampun napa nggih mempelajari ngenani niku naminipun sedekah bumi larung kados ngoten. Sampun miring Pak nanging dereng kula sinami. Ngoten nggih. Sedekah bumi menika kan rasa wujud syukur bilih pepanenan. Panen terus napa? Panen ikan. Sak kertas kula wonten ing Australia dereng wonten ingkang. Dereng wonten ngaten. Terus upacara-upacara adat ngoten mboten wonten ya, Pak? Wonten ugi benten saya wonten ing Indonesia. Mbok menawi ingkang dados obsesi wonten ing Australia. Ngantos sagedipun wastani ritual. Menika olahraga. Ngaten yoga ngaten. Sepak bola. Sepak bola ngaten nggih. Tapi sepak bola ingkang cara Australia. Ngaten nggih. Dados boten kados ingkang wonten ing nggih. Ingkang dipun wastani Australian rules, football, lajeng wonten malih rugby league, lajeng rugby union. Mereka dados ini kados ritual nggih. Di ritual Mbah tapi cara ngrika ngaten Mbah. Menawi mriki kan bentuk wujud syukur misalkan panen gitu. Panen ngoten niku terus sedekah bumi namanya. Kados dereng wonten awit wonten teng mrika panen mereka kangge arta kemawon nyat tetes mboten sisah ngaturaken panuwun dumateng bumi upamanipun. Awit menawi wonten tetuwuhan ingkang saged dipun panen dipun neni ngaten nggih. Menika saking petani ngaten nggih. Nggih. Tetes mboten sisah ngaturaken panuwun ngaten nggih. Tepaten sinten-sinten atau pesta syukur mboten wonten nggih. Kalau di Jawa kan wonten ngaten terus nanggap tayub kan nanggap wayang bentuk wujud syukurnya
Niki wonten kalau orangnya wonten Eropa wonten semacam itu. Teng Australia kados mboten wonten. Mboten wonten nggih. Saking Abuismaya Sugeng Dalu Mr. Jos punapa Australia nggih wonten kuliner tempe mendoan. Tempe goreng. Tempe goreng nom. Saged tumbas wonten. Tapi tempe wonten nggih. Wonten ugi, wonten. Khas Australia napa saking Indonesia? Damelan Australia, Pak. Damelan Australia. Mirip Indonesia. Ngaten nggih. Nek kene kan dele Mas, kono kurang gede mesti klungsu. Tempe. Terus termasuk jajanan ote-ote. Ote-ote menapa? Wani ote-ote niku nggih mboten ngagem busana niku. Mboten ote-ote niku nek cara anune nek terkenale apa lumpia apa? Ya ote-ote. Ote-ote. Menika wonten saking terigu mungkin dipun tambahi bangsane cambah, ngaten wortel, sawi, goreng. Menika wonten contonipun wonten ngajeng mangke. Nggih. Sugeng Dalu Mbak Nurnaningsih. Mr. Josnya pun sepuh nggih Mas. Kula tak titip salam kagem panjenenganipun ngaten. Oh niki Mbak Nurma. yuswanipun pinten yuswanipun mau 7 gangsal ning tasik kados ABG. Nika Mbak Nurma to. Nggih. Wong Banu pun swidak. Pak, kula saben dinten nindakaken tai chi. Tai chi Menika kuncinipun. Nggih. Dadi pernapasan nggih menika. Pernapasan lajeng menapa gerak ingkang nggih halus menika. Nggih halus ngaten nggih. Nggih. Terus boten cepet ngaten. Menika sae sangat. Nggih. Nggih. Matur sembah nuwun Pak Jos niki kedah kita jagong teng Jawi rumiyin nggih. Istirahat. Jejagongan kita pungkasi semanten awit mangke nggih tasih wonten rembakan ingkang teng Jawi kedah kita laksanaken teng Jawi napa malih Mbah Uri setengah dosa nggih mangke kedah kretone sampun nggih ngaten nggih pungkasanipun giar menawi wonten saderengipun monggo pemanggihipun Pak Jos kalian wontenipun giaran ingkang katindakaken INK Istana Ngudi Kawruh Radio Istana menika kados pundi? Tanggapan panjenengan. Kula remen sangat nggih. Pun kondur nek enggal kangge kula. Enggal sangat. Nanging remen sangat. Mugi-mugi saged sesambungan terus nggih menika. Nggih. Amin. Nggih mengke kula nek ndak mriko tak mampir. Kula ngaturaken panuwun dumateng. Oh nggih, sami-sami nggih. Ing pungkasanipun giar saking Pak Jos piyambak menawi wonten ingkang badhe kaaturaken kagem sedaya pamireng Radio Istana ngenani basa Jawi napa sanes-sanesipun saking jenengan minangka damel kesan pesanipun ugi damel napa nggih sesorahipun monggo. Mereka kula namung merayokeaken nggih. Merayokeaken leres nggih. Menganjurkan. Nggih, nek Indonesiane menganjurkan nggih. Merayokeaken basa Jawi menika ampun ngantos ijal ngaten. Nggih. Awit basa Jawi menika menapa sugih. Kabudayanipun, basanipun, sastranipun, sedayanipun nggih sugih sangat. Nggih. Ampun ngantos ngical ngaten kemawon. Kenging perbawanipun basa Inggris. Basa Inggris menika saged ngrisak ngaten nggih. Ngrisak ngaten basa alit-alit nggih. Dados ketatipun lawan ngaten nggih. Nggih. Ampun ngantos basa Inggris dados dados sandungan ngaten nggih. Yes. Piweling kula namung mekaten Pak. Intine basa Jawa kuwi aja kudu sampai tansah ngrembaka ngoten Mas. Aja sampai kalah karo basa Inggris. Yen saged malah basa Inggris diungguli kalih basa Jawa. Ngaten Mas. Umpama gunggung kumpule ngaten. Nggih. Najan to modern, iso basa macem-macem werna-werna kaya Inggris, ning basa Jawa aja nganti kelindih kan ngaten. Nggih. Matur suwun Pak Jos Queen nggih. Rawuhipun dhateng Radio Istana mugi-mugi saged dadosaken ngraketke sederekan kita dhateng Pak Jos nggih. Ngapunten dhateng Radio Istana dipun angguraken.
Mboten disuguhi napa-napa. Mangke wonten TOTO. OTOT ngene kuwi. OTOT wonten nggih. Kebanggaan saking Radio Istana, salah setunggalipun media Bojonegoro ingkang jenengan rawuhi, matur suwun niki satu kebanggaan kula kalih Radio Istana. Dene menapa sampun kersa rawuh dhateng Radio Istana ngoten Pak nggih. Matur suwun. Pak Dalang matur suwun wonten ingkang badhe katuraken dumateng para sanak kadang monggo Pak. Nggih, kula kinten cekap semanten menika sangkik bombonge manah kula Mas Banu ngantos disusul anak kula niki pengen foto kalih Pak Jos jare. Ngaten. Fane jenengan siaran sepindah fan langsung ke atas. Niki mawi Facebook dereng kula bikak niki teng Facebook niki. Nggih, kanthi ngaten Mas Banu, kula kinten menapa menika saged langgeng anggenipun seduluran lan nambahi kuncaraning Istana Radio ngaten. Lan sesambungan menika mugi tansah ngrembaka terus dados mboten dipun lalekaken mawon sampun ngantos wonten hal-hal ingkang awon ngaten. Dados sae saterusipun. Nggih. Mbok menawi cekap ngaten sugeng dalu dumateng pamirsa menawi wonten kirang langkung tumpang soh penangin kula matur nyuwun gunge samudra pangaksama. Matur suwun Pak Dalang. Mbah Huri monggo Mbah. Nggih kagem Pak Jos mliginipun bijing badhe tindak dhateng Tulungagung salajengipun dhateng Jogja. Agenda napa niku? Jakarta. Nggih anu mudhut buku-buku menika. Oh ngaten. Sastra Jawi kula saking atas nami warga PSJP ingkang saperangan kala wau nggih saged pinanggih ngaturaken sugeng tindak mugi-mugi sedaya buku ingkang dipun pundhut saged murakabi tumrap perjuanganipun Pak Jos ngembangkan basa Jawi. Salajengipun kagem para pamireng Radio Istana gandeng wektalipun ingkang sampun nyekapi pramila pepanggihan kita punggal semanten rumiyin lan nyuwun pangapunten Mas Banu. Minggu ngajeng kula mboten saged ndherekaken amargi wonten undangan temu sastra wonten ing Ngayogyakarta tanggal 29 ngantos 30 setunggal. Ing wasana sugeng dalu sugeng aso sarira. Matur sembah nuwun Kang Gento monggo Kang. Nggih. Rungokno wong Jawa-Jawa kuwi, terutama wong Jawa sing cek muda-muda. Basa Jawa kuwi luar biasa. Wong Australia wae bahasane iso ngungkuli wong Jawa. Kenapa wong Jawa kok malah ora iso basa Jawa sing sak mestine. Mula matur nuwun sanget dumateng Mr. Jos Queen ingkang mungkin malam menika ndamel semangating para suku Jawa sing cek nom-nom kersanipun mboten kalah utek kawon kalih panjenengan. Matur nuwun sanget luar biasa. Pokoke mengke kula paringi limpang-limpung kalih OTOT. Matur suwun Pak Jos rawuhipun wonten studio pinanggih ing sanes sosial. Mugi-mugi sukses kemawon kagem panjenengan nggih. Matur suwun warga kadang kerabat istana datang putih kemawon cekap semanten nika giaran langsung sesarengan panjenenganipun Pak Jos Queen, Mr. Jos Queen saking Australia nggih. Australia University sampun kersa nderek siaran ing dalu punika wonten ing acara INK Istana Ngudi Kawruh. Kula suwun tetep nyawiji manunggal rumaket ing acara INK ing 9 gangsal FM Istana Radio Bojonegoro. Siji meneh tim INK Istana Ngudi Kawruh beberake dongeng sejarah Dukuh Plosorjo Kecamatan Dander Bojonegoro.
mebuing rikala jaman Majapahit nalika Prabu Jayanegara ana ing pangungsen alas bedander karo Gajah Mada. Ora adoh saka papan panggonaning pengungsen Jayanegara ing satengahing alas ketelgung liwang-liwung durung kejamah jalma menungsa, alas kan uga ingubengan papan kang wingit sisih wetan kakubeng ana patilasan bumi serut minangka panggonaning para bangsa lelembut. Sisih kulon ana patilasan lan papan panggonan jaman kuno makuno sadurunge Majapahit ya kuwi bumi Kuwangen. Ngidul setitik ana patilasan watu jaran, wetan meneh alas kang kebak kayu tuwa turya gedhe-gedhe rupa ijo kang karan kayu ijo. Dene ing sisih kidul ana bumi sumber Grogolan. Ing satengahing dina senajan srengenge sumunar panas ning ora krasa merga saking keteling alas kuwi. Wong tuwa sakloron sajak lumaku miyak-miyak wit kasiyah lan godhong telekan. Sing siji sajak wis tuwa jenggot putih anglewer mratandhake yen wong tuwa kuwi Sidik Wacana dene kang putri ngasta slendang sajak kaya priyayi agung. Nyaine, hati-hati nggonmu lumaku ya Nyaine. Kyaine Kramareja, aku tansah ngati-ngati ngestokake dawuh jenengan. Eman-eman ayumu to yo. Yen mengko kecantol ri cemawut kuwi lak yo. Waduh Nyaine. Nyaine Rasa Putri sing ati-ati ya. Kiai Kramareja gumregah gandeng Rasa Putri. Senajan wis tuwa ananging Nyai Rasa Putri sih katon ayu kaya kenya kang isih kebak ing rasa katresnan. Iki mau sakwise awake dhewe lumaku ninggalake Kuwangen lan pamit karo lurahe Kuwangen. Kok njur mlaku wae to? Ora leren-leren. Lah iki tekan ngendi to Kyaine? Nyaine, iki ayo leren dhisik ing sak ngisore wit gedhe iki Nyaine. Wit kok gedhe-gedhe katon agrom ijo-ijo. Kok kaya ngene to Nyaine? Adem ayem rasane jroning ati. Nyaine, minangka dadi paseksen panggonan iki uga dadi pangeling-eling bakal tak wene tetenger laban ijo Nyaine. Sawetara nggone leren banjur srengenge wis sajak lingsir mangulon. Kiai Kramareja lan Nyai Rasa Putri banjur mbacutake laku. Nyaine, ayo mbacutake laku tumuju ing kae. Uwit kang gedhe katon dhuwur, sajake kaya meh sundul langit kae lho Nyaine. Kyaine, lha iki piye to? Tekan ngendi iki? Kok tekan kali kang gedhe banyune? Iki kali senajan cilik ning bebayane lho Nyaine. Ana kang bau reksa. Durung nganti mandhek nggone guneman, ndilalah teka sajroning banyu kali. Metu slira kang gedhe banget. Kaget Kiai Kramareja. Slira kuwi saya suwe malih rupa wanita kang ayu rupane. Amit Kanjeng Putri, kula Kramareja lan bojo kula Rasa Putri menika amit badhe nderek liwat. Iya, Kyaine Kramareja, tak palilai nggonmu lumaku.
Cap saknalika banyu kali langsung asat, Kyai Kramareja karo bojone langsung lumaku lan ninggalake Putri Slira kuwi. Matur suwun Kanjeng Putri, matur suwun. Rembulan sumunar sajak bunder kira-kira tanggal 10. Langit padang ora ana mendung babar pisan. Wengi tansaya atis tintrim, swara kewan-kewan wengi hamimbuhi tintriming alas kuwi. Kyai Kramareja nerusake laku tekan papan kang peteng dedet kebak wit serut merga saking ketele sinari sang rembulan kaya-kaya ora bisa nembus. Iki teko ngendi to kiyaine? Kok panggonan kaya mengkene iki akeh wit serut lho. Nyai, coba sawangen kae Nyai. Kyai Kramareja karo nduting ing satengahing wit serut katon ana soroting cahya kang padhang ilak-ilak. Ndilalah kuwi tekan papan panggonaning bangsa lelembut. Sajak ana kang nganggo kuluk lungguh ing kursi watu gumilap. Menawa wae kuwi punjering utawa pimpinane bangsa lelembut. Kyai Kramareja, ayo kene Kyai, lereno dhisik Kyai ing papan panggonanku Kyai. Ana parigawe apa kowe? Lah kok nasak-nasak alas kang ketel gung liwang-liwung kaya ngene. Ngertenono. Aku nganti kaya ngene lan tekan kene iki arep golek papan panggonan sing arep tak babat lan iso dadi kanggo karang pradesan besoke. Mula aku iki uga njaluk izin palilahmu lan pambiyantumu. Aku njaluk papan kene iki arep tak babat tak dadekake padukuhan. Yaine ora dadi ngopo. Jer kowe lan para bangsa-bangsa manungsa kang mengko manggon ing kene sakwise dadi padukuhan iso ngurmati lan aja nganti kumanggu marang papanku iki Kiyaine. Uga aja nganti jamak senggol karo panggonku lan bangsaku ing patilasan serut iki Kiyaine. Iya, aku bakal ngugemi apa kang dadi penjalukmu. Tak cekel yo bae ngilatmu Yaine. Ngelingono yen to bangsamu mengko wani ngambah lan kepok senggol karo papan panggonanku bakal ana bendune Kiyaine. Ilang saknalika para jin-jin kang bau reksa ing patilasan serut kuwi ilang tanpa tilas. Ilange bangsa jin ana jaran putih lan kewan kethek akeh banget kang melu ngriwangi babat alas babat dalan karo Kiyaine Kramareja. Ora suwe teka wit kang dhuwur banget. Nyaine lan kue para bangsa-bangsa jin, ayo direwang-rewang ana nggonku babat alas iki lan merga iki teka wit sing sakmene gedene lan dhuwure nganti sundul langit lan wiwit bubake dalan kene. Mula papan panggonan kene iki bakal tak wenehi tetenger bolu berjabon. Merga iki ana lak-lakaning alas lan wit bolu.
dina Jemah Kliwon wanci wiwit bukake babat Kyai Kramorjo lan Nyai Rara Putri. Dene ganti dina, ganti sasi, tangsaya amba oleh babat wong sakloron kuwi. Ora dinyono jebul ana wong kang keplayu-keplayu ora luwih cacahe saka puluhan wong. Merga sakwise perang gedhe ing Majapahit, wong-wong iku dadi keplayu golek papan pangungsen. Mapan kebeneran, Kyai Kramorjo langsung ngajak wong-wong kuwi melu babat alas. Rodok suwe anggone babat alas kuwi nganti tirakat ora mangan ora ngombe. Kyai Kramorjo merga uga wis tuwa, saya suwe saya kurang tenagane. Ing satengahing dina ora disengaja nduduk lemah arep digawe golek sumber banyu. Kyai Kramorjo nemokake tumpukan bata kang sarwa putih. Nyaine Rasa Putri lan kowe kabeh para kawulaku. Awak dhewe iki dituduhake kanugrahaning Gusti. Nemu patilasan ya kuwi rupa tumpukan bata kang sarwa putih. Mula kowe kabeh aja sok nganti ganggu lan ngrusak papan panggonan iki merga iki ana tulise kang ginurit ger lan minangka diseksenana papan iki tak jenengno aran Bata Putih. Dene Bata Putih kuwi kasimpening sak jroning lan sak ngisore wit plasa kang akeh banget. Dina Rebo Kliwon, Kyai Kramorjo kasedan jati ngadhep ing Mahawikan. Layone kaobong ing sakngisore wit plasa. Sapeninggal Kyai Kramorjo, mula Nyai Rasa Putri nerusake pangarep-arepe Kyai Kramorjo mbukak padukuhan. Senajan putrining mibawani apa kang dadi guneme tansah dianut para kawulane. Nyai Rasa Putri tansaya wibawa yen to nganggo slendang kaya priyagung wae. Ngudi kawero. Bu, tolong jupukno sepatu. Arep mbungkuk wae kok rasane pinggang kaya arep wedhot iki lho. Aduh. Halah bapak ki lagi tangi turu kok ya wis sambat. Makane Pak rutin ngombe jimpe sing tak siapne ning meja makan kae lho. Sing botol ijo lumut ya ta? Iya, kuwi kapsul jimpe, isine sari tanaman obat pilihan, ana jahe, sambiloto karo broto wali. Wah, pantesan awakmu saiki sregep ora tau sambat linu. Lah iya no, jimpe ki ampuh nggo ngurangi pegel linu lan kaku sendi. Wis halal lan wis bepom. Ayo diombe dhisik 2 kapsul wae sedina ping 3. Siap, Bu. Ben rezeki lancar, lara boyokku ya kudu kelar. Amin. Kapsul herbal Jimpe, suplemen herbal modern ingkang diformulasikan secara ilmiah saking tanaman obat pilihan. Kadosta, ekstra lada putih, sambiloto, temulawak, brotowali kalian ekstrak jahe. Jimpe menika arupi kapsul ingkang saged mbiyantu meredakan nyeri sendi, sakit otot pinggang, ngirangi pegelinu, ugi kaku wonten persendian. Kapsul Jimpe menika sampun BPOM kalian sertifikat halal. Setunggal botol Jimpe isinipun 60 kapsul. Cara ngunjukipun sedinten kaping 3, sekali ngunjuk kalih kapsul. Sumangga to, badan kok kraos keculinu kados diuber Pak RT, nggih ngunjuk kapsul herbal Jimpe.
Dapatkan kapsul herbal Jimpe di Radio Istana FM, Jalan Mungin City, nomor 148 Bojonegoro. Yuga mina umbah-umbah, malam jemah wayahe munggah. Malam jemah wayahe munggah. Woro-woro kanggo bapak-bapak sing wis duwe bojo, sajake loyo, nglentoro, kurang kuat, kurang semangat, kurang jengenge, kurang kenceng. Ayo ngombe wae obat kuat jenenge Super Jantan. Regane 20.000. Wis iso jengenge, tangi, kuat lan bres. Dapatkan Super Jantan di Radio Istana FM. Bisa juga Anda dapatkan di kantor pelayanan umroh MWA, Jalan Raya Jekulo, 500 meter timur SMP 2 Sokotuban. Wes angel gagal maning nandur jagung ping 3 ya kok dientekne tikus, nandur pari ya dosa asik tikus iso gagal panen iki. Awak Pak Pardi enten apa esuk-esuk kok wis ngrundel kaya ngono kuwi lho? Ora ngrundel piye to Pak, wong nandur jagung ping 3 ya dosa asik tikus, pari kae ya modal madil perkara tikus. Apa ya ora susah wong tani ngene iki Pak, solusine piye Pak? Ngene lho Pak, pancen omo tikus kuwi musuhi para petani. Ayo bareng-bareng diberantas omo tikus ning aja nganti nggunakake racun sing bahaya kanggo menungso lan bahaya kanggo kewan. Iki lho ana obat jenenge Laudes. Obat Laudes iki kanggo mengendalikan populasi omo tikus supaya mandul ora manak meneh. Lan nek tandurane sampean disemprot nganggo Laudes iki, tikus melayu ora ngarah balik meneh ning tandurane sampean. Laudes ki aman ya Pak, umpama tebon lan damene dipangan sapi ngono? Aman Pak, Laudes iki aman, ora ngarah kena racun. Kula tandurane sampean yang disemprot nganggo iki lho, obat Laudes. Nek nyemprot wayah sore disemprotno nang galengan utawa dalan-dalan sing diliwati tikus. Rong tutup kanggo sak tangki. Dapatkan Laudes di Radio Istana FM. Bisa juga Anda dapatkan di kantor pelayanan umroh MWA, Jalan Raya Jekulo, 500 meter timur SMP 2 Sokotuban. Walah Bu, kok enak tenan oleh mangan roti. Deloken kae, sampai mantene kepengin. Iya Mbak. Lah rotine iki kok ya jian enak tenan lho iki. Lah iki tibake pesene neng Gunung Mas Bakery. Lah makane kok enak tenan Mbak. Besok nek aku punya hajatan, iki rencanaku yo arep pesen neng kuno ae Mbak. Wah, yo jelas ki. Gunung Mas Bakery sing ning Jalan Pondok Al-Falah Punggul Rejo Rengel Tuban wis terkenal kuwi. Segala macam roti, kue wis dijamin rasane mantap, enak pol. Benar, percayakan segala macam kue dan roti untuk segala macam acara. Hanya di Gunung Mas Bakery untuk acara rapat, kenduri, resepsi, walimahan, dan segala macam acara lainnya. Kami siap melayani pesanan Anda. Gunung Mas Bakery, alamat Jalan Pondok Al-Falah nomor 1 Punggul Rejo, Rengel Tuban. Outlet kami juga ada di Stan Pasar Sokosari, Kecamatan Sokotuban, Pasar Labuhan, Brondong Lamongan, Pasar Wide, Brondong Lamongan, Pasar Blimbing, Paciran Lamongan, dan di Pasar Paciran, Kecamatan Paciran Lamongan. Gunung Mas Bakery juga bisa Anda dapatkan di kantor PT MWA, Jalan Raya Desa Jekulo, Sokotuban. Apapun acaranya, Gunung Mas Bakery rotinya.